Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
gur dhewe apa ya? Oh, dhewe kendel. Dhewe kendel. Oh, saiki Oh, iki ora nggawa topeng kokan. Tak kira nek ya ganang ya, Bung. Iya.
mundur apa maju? Yuk, he, iya. Lo. Ho ya. Ya oh. Ya, ya, ya. Oh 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 lo lo oh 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 oh. He oh. Ya ya. Oh oh. Oh Iya. ya. Off. Iya. Iya. Ho. Iya. Off. Lo lo. Oh oh. Yuk. Iya. Ho ya. Off. Aloncer. E. Nova, Nova. Oh ya. Ho. He o. Oh. He o. He o. He o. He o. He o lo lo. Oh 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 oh. Ho ya. Ho ya. Ho ya. Ho. Oh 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 oh. Oh ah oh ah oh ah oh ah. Ho ya. Ya, oh, ya, ha oh, he lo lo, oh ya, off, Sampun. Iya. Iya. ho, Iya. oh ya, off, oh oh, oh oh, oh, lo lo, he Iya. ya, oh ya, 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 oh he lo lo, Oh iya. oh ya, off, Iya. eling boyok tuwa rek. Yo, sik cilik genti yo, sik cilik. Nak nong. Oh Iya. ho, Iya. off, oh ya, oh, he Iya. ho, he ya, ya oh, he oh, ora dhuwur-dhuwur. Ho, Iya. ha oh, Oh iya. ho ya, off, ho he ya, ya, ho he ho ya,
Apa? Bong. Hah? Bong, kuwi atos. Wah, ayo ngati-ati no. Aduh. Alah lah kena kowe iki bendol iki gawan bayi kok ya. Apa? Oh iya, Pong. Enek bayi dikempeske. Pong. Enek kempes tenek gepeng no. Nah terus? Wow. Oh alah. Oh no, Pong, sak kerepmu, Pong. Oh iya, oke, siap. Oh. Ah. Ah. Ya. Oh ya. Oh. Ya. Tepuk tangan untuk Bujaga namanya. Alon. Yuk. Iya. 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 Sik. Nasi kek. Enek ganang lilipan. Ora. Kenapa iki mau kenapa? Ganangnya Eh. om papa jajal saiki Ayo. ganangnya maju kabeh. Neng tengah kabeh jajal. Ayo gentenan to, ora njur kabeh kruyuk-kruyuk tenan gropyokan. Ah sitok-sitok no. Ayo gentenan. Iki ganangnya papat, kancane jajal celuken sik kabeh. Ah kancane celuknen. Sitok-sitok. Ah sewer kuwi, Pong. Nah, wayahe, Pong, wayahe, Pong. Ayo, berarti njaluke apa, Pong? Sing biru apa sing abang, Pong? Oke, ngono to kok. Nah, 10.000 pertama. aku nih, Pong. Nah, 20.000. Ijo. Lumayan, Pong. Lumayan. Wes 30 iki wisan. Oh. Siapa? Ora ngono kuwi. Kok iso muni Delok nek palsu? palsu. Gorenge. Delok. Oleh ra. Jajal delokne palsu. Ji kok ta? Sik ora. Tak Oh. delokane sithik. Palsu tenan apa ora jajal? Jikok ta, cepet ta. Wah iya palsu. Ah, leboke ngono kuwi resik ora wani jikok ta. Mudyar kowe. Pokoke iki palsu, golek sing asli wae kono, Ora jajal. golek sing asli kowe. Palsu iki tak deloki mau palsu lho, Jal. Kandiani yo. Lho, gambare wis jan ijo warnane kudune biru nek asli. Iki palsu wis to. Palsu kuwi. Leboke ta. Piye, Jal? Wah. Kuwi mburimu, Pong. Burimu, Pong. Akal asike kowe, Pong. Oh. Wah. Hasil siji merem kok ya. Heeh. Kandiani yo. Heeh. Kapok. Yo. Apa? Wer sekewer kewer aduh duh dikewer-kewer asik. Wer sekewer kewer aduh duh dikewer-kewer enak. Dangdut. Oh, lah wong sing cilik wae iso goyang mosok sing gedhe ora iso. Ayo jajal kocel saiki kocel. Kocel. Maju Cil. Ora meng dekem kowe, Cil. Cil. Ayo. Iki wayahe nyambut gawe ora reuni. Buat gawe meng dekem iki njuk piye kuwi? Ayo Cil. Ayo. Yo. Moh aku nek ngono kuwi ora positif kowe. Heeh. Biar kowe saiki tak Iki mau teko kowe. sing cilik wis goyang.
Wayahe Kosil iki goyang teman. Ha iya ngono ra. Iya. Kocil, kocil, kocil. Saka. Iya, ayo Cil. Kocil, kocil, kocil. Ya, hu, ya. Ya, hu, ya. Hu. Hu, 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 lo, lo. Hu, ya. Ya, hu, ya. Os. O. Ya. Yo. Pemanasan. Ancang-ancang sih. Dongo, dongo. Oh. Yo. Kose. Lo, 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 lo. Hea, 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 hea. Oh. Ya. Loh, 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 loh. Tepuk tangan untuk bujang gandongnya. Yo, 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 yo. Ngopo Cil? Kok pet-petan iki sajake? Oh lah ya saya tua ki yang ngono kuwi kok ya. Heeh, sajake ngono kuwi saya tua boyoken barang pet-petan barang. Biasane nek saya tua ki tenagane ya wis saya sudah. Ora positif sih cetha ki ya to. Ning biasane nek saya tua ki bertambahnya ke atas to Mas. Oh iya. Biasane. Heeh. Sing tak delok gandong telu ki padha wae, saya suwe padha saya dhuwur. Ning sik siji kok aku heran. Piye? Hambian ra semono kok saiki mengkeret. Ayo. Lah mbiyen ki rada lemu sithik gek mbiyen tatonan saiki iso resik. Sajake ki yo anu kuwi, ra positif ya kuwi. Lah yo sik telu wae padha-padha tumbuhnya ke atas, saya gede. Iya. Lah kok gandong sing siji iki nek mbiyen ki ora semene kok saiki iso mengkeret ya piye? Hah? Oh digawe bonsai. Kowe dadi bonsai Ora, wae kok- depan. Kok beda piye to? Bedane piye, Mbiyen Bang? ki rayong ngene lho, mbiyen ra semene iki. Oh, alah. Kok mbiyen ana tatone saiki resik. Tatomu ne di, Bang? Oh, alah saiki gentenan kancane yo. Iya. Ya. Ya, ya. Os. Ya. Ya, lo, lo. Ya. Lo, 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 lo. Iyo. Alon, alon, alon. Alon ae. Ya. Os. Ya. Ya. Lo, lo. Lo, lo. Yo, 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 yo. Yo, alon, alon, alon. Yo. Barekno, barekno, barekno. Terus, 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 terus. Terus, terus, Bablasnya Bang. terus, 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 Bang. Ceploknya Terus, juga, terus, terus. Bang. Oh, Iya. iya. Wandian yo. Oh alah le bejamu. Ora, kancamu iki takonono nggo salin kok jajal Bos. tak cemplungke ngono kuwi ora nggo salin bahaya lho iki. Mengko nganggo kresek. Kok nganggo kresek? Kan iso dibolong. Oh. Kresek sing gede dibolong, dipakai. Iso Arep- dadi tekan kemben bareng. Arep dipaketke apa piye? Dipaketke. Bener. Ora, ndak mabur. Pokoknya terima nasib ya Mas ya. Oke. Arep digulung-gulung tekan ngendi-endi pokoknya sing penting menghibur warga masyarakat wonten ing dusun.
Karangmojo. Oh, Karangmojo. Oke, Karangmojo, Pak. Pak. Piye? Wis teles njobo jero urung, Mas? Sik jero teles ora kuwi. Lah ra tenan. Lah aku ki Apa-apa. Aku arep muni ngono kuwi kita eman-eman suarane lho. Lah kok kono malah dibelakake. Malah blandang dhewe to. Ora tak kon nganggo plastik mah lho. Kresekanmu lho. Ah. Iki lho ana kresek kok banget iki. Heeh. Ah. Apa? Ah, terus? Apa nganggo bagor ae ngopo, Bang? Ayo lirik iki bagor lah kek. Oh. Oh, lah. Bagor. Maklum iki wong milenium. Oh, alah, Jan. Oh, alah, Jan. Ah, iki. Ayo, Bang, ndak selak wengi lek mubal, Bang. Heeh. Gendang. Los. Acing. Ayo. Ora Bali wis tekan kene ora Bali. Baline ado lho, Pong. Bali ki ado. Bambang Wah, iki Lipuro. Bambang kok Lipuro Bali Lipuro lho, kepiye, sing Jan? apik. Oh, ngono. Oke, lanjut. Yo. Oh. Ya. Ya. Anake Keri. Ya. Ya. Oh
Yo. Oh ya. Oh ya. Yo yo yo. Yo yo. Ea ea ea. Lo. Yo. Yo. Ayo sa, ayo sa, ayo sa. Yo. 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 Wis sing pojokan wis jeblok temuli, Mbak. Gayeng tenan, Mas. Hampir. Hampir saja. Nek ketoke ya tetep oman sithik, Mas. No, wis hampir saja tercebur. Tersebur ya, Mas. Maneh ya wis nganu, Mas. Teles Iya. sithik. Nah, ya wis ya. Ya wis nanggung ngono. Iya. Hati
aku. Situ. Mas sampean nak ora dadi to, Mas? Piye? Oh, biasanya kan Jadi jadi loh. ya. Ora, iki. Biasanya sampean sok dadi